Dalang. Iya, Nggih. selamat malam kakak. Selamat malam, Adik ya, selamat Iya toh. malam. Wis jan jos buka kayak kakak adik. Salam Jos, dulu salaman tadi. sik. Tadi belum salaman. Lali. Aja kalah karo Magelang. Lah ngopo? Magelang kuwi nek salaman kok kowe ora salaman. Kenapa ya? Lah nek arep Magelang aku sama tuh salaman kuwi mau. Ya tegese salaman. Bisa, Oh, bisa. ditangletke Mas Dalang. Nggih. Lagunipun napa mau Mas Dalang? Napa? Lagunipun mau menapa sing Kadung dikesake? Tresno. Lho. Kadung Tresno duet kalih Mas Dalang. Nggih. Oh, nggih. Sing Duet dikesake. sama Nggih, kakak duet. Gading. Nggih, duet sama Iya, Didit gimana Lintang. kakak Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Ya, Didik Lintang gimana? Didik Lintang kabarnya? Aku sehat juga. Sehat? Tadi enggak, Deng. Tadi mutah-mutah tadi di Loh, situ kenapa di gunung. muntah-muntah? Ya masuk angin Mas biasa. Oh, harusnya ke tempat saya. Cuk. Kok muntah-muntah itu kok bisa? Biar cepat sembuh masuk angin ke tempat saya. Oh, diapain itu nanti aku? Desa Takut saya aku. kan ada desa yang bisa menyembuhkan masuk angin. Desa ngendi? Desa apa loh? Bumi? Walik angin. Wah, anginnya dibalik. Panggilnya kakak sama Dedek. Iya. Kakak Baut. Tolong aku mau berdiri Kakak Baut. Dedek Kakak Orang Baut. pantas, diceluk kakak, diceluki kakek pantas. Ora dek sapa-sapa rene sing ya, ngalem weh. aku tadi. Rambutnya botak ngono kok Eh, celok kakak piye? Niku nek bodak ngaten niku bodak dhuwur niku tandane Iya. wong cerdas. Oh, cerdas. Pinter. Oh, berarti orang parang nyepelek nen aku. Ya cerdas nyatane ya iso milih bojo sing ayu kok kaya aku berarti kan cerdas. Lah ya, cerdas. Gitu. Wingi ki kowe ayu dhewe barang ngerti liyane lho kok beda. Awake dhewe nang kene. Nek kene, wong Mas Gading. Ah, iya. Beda romane. Apa tuh gue ya mayu-mayu ini? Beda Mas Gading. Kakak bawa. Dedek gede. Kayak Kakak apa tuh, Gading? Iya gimana Didik Ini Lintang? duetnya apa kakak Gading? Duetnya Kadung Tresno. Ah, Kadung Iya. Tresno. Kakak Gading nggak bosen lagunya itu? Ya enggak soalnya apalnya itu. Oh, permintaan ya, itu Ya, tadi? request Ya, ini ya, tadi. Oke, permintaan. permintaan. Ya. Oke. Cantik ya, Pak. Iya, Mas. Gisul terangane. Oh, gisul siji ayune kok ngono. Gak nek gisul pitu ya, Pak. 8. Oh ya, jombong ngelek ya mas. Wah, ora. Oh, aku cantik loh mas. Lho. Lah ketoke wis Lah kok lah ketoke malih. dan bagus sing ngarep. Lah kok rawo meneh. Nah, manut Simbah. Bawane napa niki? Manut nok, menengake ra bawa apa wae. Jenengan iki nyuwara napa mon tetep Mak terus ning ati. Itu arep bojoku. Ngopo nek aku? Suarane sengak. Nyatane yo iso gemateni. Witekno ya arep kepiye. Kono akhir bukan. Manut. Oh, yang bawa Mas Gading. Oh ya. Oh iya. Kakak Gading. Kakak. Aku ajarin bawa ya mas ya. Aduh, jangan gitu. Loh gimana toh mas? Ya aku ini cuma hafal satu bawa. Oh, Boleh Ya. tak bintang tamunya tambah meneh apa iki? Saking pundi, Den? Den. Oh, tak kira isih Mekah. Monggo Mas Gading. Kula niki. nggih. Ya engko gentenan. Oke. Gentenan. Gentenan nek ra gentenan kesel. Genten. Iya. Mulai. Arep ketemu rasane. Gentenan kaya wong mikul. Do ngenteni apa iki? Oh iya no mas. Oh, Iya iya. toh. Ya. Rino wengi dadi ati Aku meneh. Iya. Ora leren ya mas. Heeh. Ayo leren barang ya mosok ra leren. Masih muda pincur apa yang tua iki kok. Saudutan. Sureneng. Tekan ngendi iki mau iki? Oh iya sing lagi entas lekas ya. Biasa. Lali ya bisa. Yang nek jejer ngono ki kadang lali.
Oh iya. Kadang pengen baleni. Biasa. Bagaimana kita lebih lama? Iya. Namanya juga udah lama nggak bertemu. Oh, udah lama lama. nggak berteman. Bertemu. Bertemu. Teman. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Kok mirsani kula to mbok mirsani Dik Lintang ngono lho. Oh, niku ngeling-eling cakepane. Oh, Ngeling-eling cakepan. ngerti aku cakep. Oh makanya to Mbak lek nyawang aku iki dadi lupa Lah ngono iya, lho, Mas aku Gading. nyawang iki. Dadi gagal fokus. Nah, mending jenengan gagal fokus aku nyawang gagal hidup. Jenengan nyawang niku gagal fokus kok nyawang niki gagal hidup. Lah, wis ora nyawang. Jahat. Lah yo. Sing nyawang aku gagal hidup. Lah yo. Ngene iki no. Sia. Nek wis tuwa kok sia-sia. Gagati. Gagal hidup. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jroning ati kadung tresno Lho, anu Dik Lintang. dalam Romane kaya urung ketemu mbok rada caket ngono dadi Produk mriko. nah rada nyedak sithik lho. ngono Iya. Allah, lu pucet. Anoman Anoman kono lecet. Beda iki. Mendiono bawane dadi anoman tantut niki sing tan liya hamun Pegangan. Pegangan. seliramu satemah lara Gaya aku ngene iki gaya aku. kabeh iki wis Sing kene pengen kabeh. pengen to Gaya. Mas Landi to ceweke ndi Ayo kuwi gadang barang kuwi. iki wis udah punya cewek semua ini Mas Gading Wis langsung langgamnya ya Mas langsung Gading. langsung aja ya. Aku ya Duete romantis ngono ya, Pak. iya dadi Berpegangan, terus saling menata. nah lek kuwi najan kayak boneka apa Mas jenenge Mas boneka caki ya lho. lah ya cocok ya Mas ya mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono Nah, iya. gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya berisi cantik kowe kurang ngerti. Piye? Kene iki cilik, kene sing gedhe to. Kene kan stabil. Nah, lek Aku kan kono. Aku iso gedhe. Nah. Oh, tak kira stunting, Mas. Yo stunting nok rapopo, gisi napa Den? Anten antrak. Ketemu Pripun, derek si Daud. Barang ketemu e. Kula niku weruh niki wedi. Lah pripun? Coba-copoten blangkone. Ora kaya bonang to ki. Lah nggih. Anu saene dituthuk nadane napa ngoten? Wong ki ora me nganu ning kabeh kudu nyawet.
Oh. Nggih. Oh. Aduh. Oi. Mbah, mbah. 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 Iku Pak. Meneng wae tak golek kresek aku tak mikir kono. Mbah, dalange niki, Mbah. Nah. Yo kapok, Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah beda nek kaya aku kan dosen kena. Loh. Anu kula Detok. Dosen ki tegese Nyawer. Oh, Pak Newu. Nggih. Nek saiki anggaran ki dipangkas, nggih dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, Sementara nggih. nyawer 500.000. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, Iki matur 1000. nuwun. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Sik Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500. Terus Kuwi 1000 kuwi. Gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biyen kelakine ra. Biyen bagus e. Kira kepiye? Terus Monggo. Penang barike. matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar Mbah. Mbah. WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun sampun Sampun, sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Sudah, Didik Lintang sudah. Oh iya. Sudah. Duduk dulu. Sudah, duduk dulu, duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wow, tes enten Oh, fragmen. fragmen. Oh, fragmen. Nggih. Saking kamu gati. Nggih, tes enten Fragmen fragmen. Roro Mendut. Nggih. Iki dadi Pripun niku, Mbah? Ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos kula. Duh, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut Iku dadi ceritane. Aku urung diceritani aku. kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing ngapal Tumenggong sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Prono Citra. Nah. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro mendut. mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga kang badhe ngayahi jejiban. Prono Citra katindahaken dening sederek Kiswan, Profesor Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindahaken Oriza. Temenggung Tosa, sapa? Temenggung Wiraguna. Wiraguna. Buat bicara. Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindahaken Senopati Mataram. Oh Senopati. Wiraguna Senopati. Katindahaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog.
Lah nek koprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggan, sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun. Iki terus piye ceritane iki? Jambung. Lah sutradarane sampeyan yo. Ora do teko sutradara iki aku gur nyarno. Lah kok yo waduh, Ora sanggup waduh. Lah sing nampa mandiri jenengan kok. oh, aku blas nampa apa-apa. Nah, ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi. Sumpah Berarti yo urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok yo. iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah kuwi ora dong. Rara Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki saka telo Nah. diparut iki dadi padi. Oh sik lho maksud iki jenenge desane iki saka Pati lho, Ut Daud. Tak kira ki telo diparut diperes nang Angel padi. iki kok dadi ora dadi wiraguna Wis saka Pati. Heeh, saka padi. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora menengo sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Nah, to. Prahara. Pragula. Pragula. Pragula lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosik to. Sik to menengo sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung, Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak. Ora iki ceritane ngono kuwi. Oh, tak kira mati terus si mau. Mendut digawa didadekke selir ro Wiraguna. Oh, ngono. Ning Ning melu iki. ora Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Berarti kowe satriya. Aku satriya wangune aku sik dadi Pranacitra. Lah ya seneng karo Pranacitra. Nyuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Oh kleru. Monggo Kowe kleru. kula aturi jajan rumiyin kalian rantos sopraipun Ngene lho, lekas. si iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki Pranacitra. si Pranacitra. Ah. Misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh, mendut to. Lah terus iki si Tosa. si Wiraguna. Wiraguna tumenggung Wiraguna. Ya, ya. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane Iki iki. iki ceritane ngono kuwi. Rara Mendut ki dadi selire dadi Terus iki engko perang. sesidemane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Sabar tangan rumiyin, tangan. tekan jam 4 Nggih, toprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Oke. si Pranacitra karo si Mendut kuwi mah. Ora entuk nganti mati. Ora Nggih. entuk. ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos sedo menika. Sing iki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur bleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah ngono. Bagus. Bener cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ku iki adegane aku ro si Mendut. Mendut, ayo, Mbak. Sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dundu sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Orisa. Orisa. Oh Orisa. Ya, Mendut, duduk, No. duduk. Apa nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Ban. Diaji Mendut. Injih, Kang Mas Pranacitra. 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 Malah cerak-cerik. Cerak-cerit.
engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Kenapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki wis ayem tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu ta. Kang Mas. Apa? Kenapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahir tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki ming mendut. Saestu Kang Mas. Iya. Kok panjenengan kok tebet-tebet to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih mboten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Mboten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dodok. Aja dibedah ngene balekke angel. Ayo ning sun kapan gonku ngrabeni Kang Mas. Menika lho Kang Mas. iya ana apa Wonten peksi cucuk-cucukan. ora ana kok Ndut Niku lho Kang Mas. oh iya oh Menika nggambaraken gambarke apa kula kalian panjenengan. manukku Nyuwun. manuke do cucuk-cucukan tegese Kang Mas. Atus kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Terus ngeten-ngeten. Kowe aja mancing aku sing tan kuat rasane ati wis sawetara suwe kok aku ora krungu swaramu to Ndut iki mumpung tumenggung Wirabrajan Wiraguna urung rawuh kene mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya Kacang Mas, kacang. Malbor Ngapun. Malbor Mas, Malbor. Kang Mas rasa nesu resikone ngene iki nah Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo Duh Kang Mas tak teras rono Nduk pripun to Kang Mas Kang
sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemu hubungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prana Citra ra entuk lawang. Karena Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, gubuk asmarane megal-megal. Lanjutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Mosok aku terus, Yo. Nadyan sakedhep netra kinarya usada branti dasare hawane lagi udan Nggih Kang Mas. iya jan suasanane mendukung Menika seketane napa Kang Mas? lah iya awake dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, Kopi tambahi sanese mboten. iya no, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional cenil. Klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tak entekke. Anu Pak Klopo muda lagan nono brantang ning Kula naming tresna kalian panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten manah kula Kang Mas. prasetyamu apa nggo mbukteke katresnanmu? Kula badhe buktekaken. Heeh, buktine apa? Kula ajeng derek panjenengan Iya, nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye? Upama Tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe. Terus Wiraguna duka. Aku dipidana terus aku diperjaya dipateni. Kowe piye? Kula nggih mati. Kowe melu mati. Nggih. Tenan. Nggih, Kang Mas. Ayo tenan. Lho kuwi sing tak karepake. Wong wedok iki kudu ngono kuwi. Mendut. Wong jenenge wong tresna ki nek ora tandhesing batin, kuwi ora bakal gawe senenge ngati ya to. Nggih, Kang Mas. Aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin. Mergo apa? Wiraguna kuwi wonge wis tuwa. Nadyanto kuwi kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarep. Mendut. Nggih, Kang Mas. Ha iya. Kamangka aku isih muda tumaruna. Prana Citra ki sing gagah perkasa. Kegiatan panjenengan boten sip Kang Oh, Mas. ora bakal nguciwani. Kowe karep njaluk kaya apa, mesti ora bakal nguciwani. Mendut. Ana swara apa gitu? Apa tuh Kang Mas nika? Kamangka Jebul kaya ngono to. lho Prana Citra. Tumenggung Wiraguna. Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh. Aku ora wis Kajeng. bola-bali ngomong. Ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono kita nggo nyengker Mendut. Lah kok kowe malah kumawan. lambene kurang medun Tumenggung. Sak Sik, gelem tak kudu bener. Sik wah Sik, tukang sik. rias pahit benake. Nganu sik lambene kono sik diunggahke. Di overcut rak munggah.
Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. Yes. Ngono. Raja Busen. Senengane. Piye, Nduk? Piye Kang Mas pripun? Aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung Wis Wiraguna nganggo kaca. Wis. dadi ngene gamarmu. Ayo sapa jenenge? Hah? Jenenge sapa? Pranacitra. Pranot kene kene to. Jebul kaya ngono to. Inggih. Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? Nyuwun pangapunten Tumenggung. Mendut iki duweku. Iya, nggih. Heeh. Yen pangapunten Kanjeng Tunggung. Apa? Kurang piye to lek nyenengke kowe? Kirang kuat. Kirang suwe. Lho, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sari. Lah gek turu nek enggal saras kok sare. Enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresno iku jalaran saka kulino mendut. Pranacitra mung bocah desa. Aku iki Tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa pirak blengkreng iki. Kanjeng Tumenggung. Piye? Tresna niku mboten mawas desa, mboten mawas kutha. Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe ku mewani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Bro. Ha nek mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok. Lah nek mergo kowe ku omongane ning kono kae, Bron. Pranacitra ki Bron Ya jeneng komplit Pranacitra. Pranacitra. Pokoke tetep Mendut iki tak kek bojo. Mboten iso. Mendut tresnane kalih kula. Lho. Ning sapa sing gawa rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho. Iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem. Mboten. Kok gelem? Mboten. Sampeyan ampun jawal-jawil. Lho, iki nggon aku kok Iki tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak, wis Pak, wis enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak, wis duwekku. Ora usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug. Isih sagora. Pron. Pun rampung. Tok. Ayo Kang Mas Adang ayo wae. Nyuwun pangapunten. Wis rampung. Awit Mendut boten kenging sedo. Dados toprak kula aturi nyerantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi sampun. Pak Hadi, Pak Hadi sampun dipun minangkani Pak. ngapunten Pak Satrione ya ketuan. Sing dadi Temenggung jan blas ora petro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Kaya zombie to. Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan jenenge wong sesidebani mboten Intine apik. kan tresnane Terus tekan mati ku setia. ora iso dipisahke. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 tahun. Mugi-mugi ngantos puputing yuswa. Amin. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhirat. Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Putra wayahe do silir kabeh alhamdulillah. Nggih, sukses. kabeh. Gandeng lara mendut ki ora iso anu ya aja nganti ninggal katresnan, Mbak. Oh ya. Mangga. Ayo Mbak Anting. Ayo.
Nggih, matur sembah nuwun. Atur nuwun. Sekedap ampun minggarien Mbak Orisa kali Mbak Anting. Sak lagu meneh. Oh, nggih. Kali Mbak Lintang ampun lenggharien. Lintang, nggih. Oh, nggih. Nggih, sak lagu meneh nggo penutupan. Oh, nggih. Napa lagunipun Mas Dalang? Lagunya napa? Napa niki? Niki napa? Sing gumyak, sing sip. Sing penting Mbah Pras mudhun. Ah. Ibu. Ibu. Bu Pras. Ibu Bidadari kita. Jangan mengkerut wajahnya. Ayo. Wes cantik-cantik ya. Wes paling cantik Paling cantik ya kita semua kalah ya Mbak ya. Jan. Iki aurane jan aura kasih ya. Lah. Sisan nggo penutupan kabeh maju. Oke. Ya. Ayo Bu Ayu, Mbak Ika, Mbak Agnes. Ya. Au au au. Au. Oh ya Bu Pras mau jatil ya. Oh, siap. Siap beres pokoknya. Ibu depan. Enggak Eh, mau harus ibu pemimpin. depan. Ora iso. Pemimpin singo-singane sinden. Lah ya Nah, singo-singone lah, sinden iya. ayo ngarep. Lho kok malah rewel. Ilah. Maju piye? Ya, yuk. Nek pengen ngliwong nyawang Mas Keswan. Nggih. Kan kaya Mako ndak kesuwen mah kebencot lho aku. Yuk. Lagune lewong mawon pun. Matur sembah nuwun, Pak. Jan kaya pasar ya Mbak Anting ya. ayo. Cocok lho jane kae bapake karo aku ya. Sabda pendita. Sampun matur sembah nuwun. Wah, Matur sembah spesial. nuwun, spesial menika bose sawer alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Sedaya pun paringi mau sing ngendika, Mbah nek nganu nyawer Pak Dalang pripun ya Mbah? Lah mboten napa-napa lajengan kemawon. Lah. Nggih, alhamdulillah. Wah, Sedaya wah. pun bagai rezeki. Nggih. Nggih, sampun Mas Dalang. Nggih, sampun niki pun jam setengah seprapat. Oh, setengah Nggih. seprapat. Setengah seprapat. Nggih, Nggih. sampun. Derek. Sampun menika? Nggih. Oh, nggih. Oke diteruske teng goro-goro melih. Wiwitan ngantos pungkasan, mbok pilih anggen kula caos panglipur, kelado atur wani kurang geduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Welinge Mbah Hadi pokoke kon dongake. Keluarga besar Pak Adi sekeluarga pinaringan sehat bagas waras, ayom-ayom toto titi tentrem, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinongko, basuki kang kaesti, pinaringan yuswa ingkang panjang yuswa. Berkah barokah. Putra wayang. Nggih. Dapur napa menika? Satu. Wah, satu, Pak. Oh, satu, Oh, nggih siap. Nggih, nggih, nggih. satu lagu lagi. Pak? Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, nggih siap. Beres. Satu lagu lagi, Pak. Nggih. Oke. Satu Lagunya lagi. apa? Lagunya apa? Lagunya Bos? napa, Pak? Lagunya apa, Bos? Lak- Lagunya apa? Gelo. Oh, niku biasanya gamelan biasanya. Sing gayeng. Gayeng. Sing gayeng nggih. Kaya Jogja Jogja istimewa. Sik sekedap. Oke. Oke. Oke, ya. Oh, kembang Oh, kembang rawe, rawe. Kembang Oh, rawe. siap kembang rawe. Ayo. Oh, ya. Oh, ya. Nggih, matur sembah nuwun.
Wah. Pak Hernawan Fauzi luar biasa. Iki waduh jan ngono aku. Wuh. Wah, iki tenan. Kena dienggo borong kolam sok mancing. Nggih matur sembah nuwun iki gandeng wektune saya ngoyak. Ndak lakone mengko malah ora rampung. Wis serang-serang diteruske ning gara-gara iki aku tak njupuk sithik wae. Ah, wis. Niki nggih kas. Nggih, sampun. Kas lho ngomong dipek dhewe. Nggih. Ngono ya, Nak? Iya, Pak. Saiki genti neruske lakon wis seneng-seneng dicukupke sik mengko diteruske ning gara-gara meneh. Kok menawa pamundutan sing durung bisa diaturake mengko diaturke ning gara-gara ya. Saiki kepiye? Ayo neruske lakon sik. Ayo Mak tak derekke. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpun teleng ing kalebu bambu kaning warana tarlen saking liep layaping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati Sinegak semanten genti kocapo ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawening ngasta ingkang pindha kumlebeting dwaja akarya kagiat pinggalih para putra Sulanyapating blewer Yahminah katemping jala. Icil sangking jroning praja mapan ora ing madyaning alaga kondang ing prawadya saweka posur tambur miang suling pandhen taludak miya bandira kakandha warna-warna pindha cala tyana sri kawuryan Rama Kyai kepareng ingkang putra pringgondhanipun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarjogi nyadung dawuh Rama Kyai aku ya nyadung dawuh Pak apa wigatine panangkilane iki mau wah
Gatotha Antarja Antasena. Nggih kula wonten timbalan adhawuh Rama Kyai, wonten dawuh Rama Kyai. Piye, Pak? Ana apa? Kok sajak Nyolowadi iki kok nganti gembrobyos kaya ngene iki lho? Wah, ngerti ya, Nggir. Kalenggane iki negara Ngamarta lagi nandhang pagebluk. Ya merga saka ilange pustaka Jambus Kalimasada. Kyai Jimat pustaka Jambus Kalimasada ical ya ilang. Nanging manut dawuh pengendikane Wakmu Kresna, ilange Jambus Kalimasada kuwi merga dicolong maling. Menawi dipun dicidra, lajeng sinten ingkang wantun nyidra Kanjeng Rama? Wah, iki abot. Merga manut dawuhe Kresna kakangku, sing nyolong Jambus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe. Monggo bapakmu wis sagu dipasrahi nyekel maling lan ngukum pati. Kula aturi ngendika, sinten malingipun? Inggih, sinten Rama Kyai? Sapa, Pak? Malinge sapa ge omongo kok tak pras-pres. Wah. Jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Menapa boten glentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka. Wah, aku maune ora percaya nanging dawuhe Wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono. Gatot kula wonten dawuh, ayo melu aku goleki adimu Abimanyu. Nek pancen malinge Abimanyu aku kudu tegel. Kakang Antarja arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca, ndereki Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Ya percaya. Ya jane ora percaya Dimas. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Ya bener. Bener dawuhe Pak De Kresna ki bener. Ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho, Kang. Aduh. Lah banjur piye prayogane Yai? Kang, Abimanyu ki kepiye wae sedulur? Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu ki kepiye? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja gegabah sik. Saiki ngene, bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Wa Kresna sik sajake lageane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to. Saiki ngene. Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni obo-obo. Obo-obo ki apa? Aba-aba. Engko takne sinyal peringatan. Yo. Engko nek wis tak abani terus gek jedul lho. Yo terus Dimas Antasena kepiye? Aku tak nyeraki Pak De Kresna kae wis. Ora usah kesuwen gak ayo ndang mangkat. Aja lali ambles bumi ndak konangan ya Dimas.
Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resi Jahnawi Suta kan mungguh kalihira ing rata ini maksud mau jagat pangadilane weh oh lagi ini gampang gini iki gampang blithuk para Pandhawa gini gampang nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa gedene ngrenah patine para Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe reka daya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada mongko Werkudara ya wis sagu sing bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah gini iki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembatan sing dadi ancasku mung kare matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti wae aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Lah bali ning Stina, bali ning Ngastina. Ya putuku Antasena to. Kok putuku piye to? Aku ki pernahe purunamu dudu putumu. Oh iya, Ding. Ponakan purunaku anakku Antasena ana apa kok nyeraki aku? Ya mau ngarep takon wae. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Kuwi bener apa ora? Ya bener mangkono nggih Antasena. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira ki arep nggo apa ya Pak De? Kira-kira wae ngono. Lah mbok menawa arep digadekke utawa arep didol dienggo kebutuhan kuwi ya iso lho Antasena. Ana pusaka kok arep digadekke arep didol. Nah aneh. Apa meneh nggo ngeslot lah kuwi wis rapik ngono-ngono kuwi. Ya sing cetha wae. Negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi mau. Kosik kok Wa Kresna iso mestheke sing nyolong Abimanyu kuwi kepik lho. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, len ndelok ki lewat Kaca Paesan kagungane Pak De Kresna to. Iya. Lah mbok coba kene aku tak melu ndelok. Tak ndelok gambare kuwi kaya ngopo ngono lho aku ki. Gambar nggon kaca ki kaya padha karo live streaming apa ora? Oh, kuwi ora kena ya, nggih ora kena. Ora kena mergo Kaca Paesan iki pusaka pribadi. Ayo mesti sok tok nggo ngindik to. Aku wae ora kena ya Antasena. Ora kena. Wah, nek wis ora oleh ndelok ya wis. Neng aku kok pengen ngerti wujude Kaca Paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Mbok aku dituduhi, didelokke tak wirus dilit wae. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujude Kaca Paesan, nanging Kaca Paesan saiki ora tak gawa. Lah kok ora digawa iki? Tak tinggal ana kraton Ndwarawati. Lah nek saiki ora tok gawa kok iso ngendika nek Abimanyu malinge lho lah. Lah leku nyawang mau ki ya ning omah. Terus kacane tak tinggal mergo arep do disilih nggo dandan. Nggo dandan sinden-sinden dienggo rias. Banjur tak tinggal Antasena. Sangertiku Kaca Paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna. Rasa kakean alasan to Pak De, mbok dituduhno to. Aku pengen delok dilit wae wis to, dilit. Ora iso ya, nggih ora iso. Iki pusaka pribadi ora dienggo tontonan. Oh, lah iki tenan ora gelem nuduhke. Iki pusaka pribadi Antasena. Wah, lah iki genah Kresna palsu.
ora. Waduh, mati delaku Antasena. Kang, rene Kang. Mati dalam Antasena. Mati aku. Sopo iki? Iki lho. Iki pelaku utama iki. Weh. Lah kok ana yang Durna Dimas. Lho lah, piye iki lho? Iki pelaku utamane iki. Pancen tak ajar aku mau tak wis kandha, ya toh. Nek perkara iki kudu diteliti. Nah iki malihe jebul kaya ngene iki. Ana Kresna kok ambune oli. Ana Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Ha iki terus badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, ngene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Ya meng pendhita Durna. Ya ta wis. Wis piye? Umpamane ya iki umpamane. Umpamane iki nek bapak wis tekan nggone si Manyu. Manyu sapa? Abimanyu. Terus nek wis mateni kepiye? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur permen. Nyaur pati. Ya Antasena. Ya Antasena wis. Aja ya. Aku ki meng diutus. Diutus karo sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon gawe ringking para Pandhawa. Biar aku mame anak Prabu Kresna ning ya aja diantem ya Antasena. Terus adikku Abimanyu tok dakwa ngono. Merga Abimanyu kasih dikadang-kadang dening para Pandhawa. Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Iki mancen wong tuwa sing ra patut diajen. Ya wis ya Antaraja wis Antaraja. Senengane kok iki wah wis marake perkara senengane. Antasena Jaya. Iki marake. Aduh Jaya ger. Wis senengane kok iki yo kurang ajar tenan. Wis ger. Ger. Tulung. Aduh, ya wis tak letak. Kang aku karo omongan karo kowe Kang. Umpama nek nganu kowe piye Dimas iki umpama dhewe. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.